Wong pawon melu senggak. Lah nggih kok jan semangat. Semangat pokoke wong pawon iki kok grup gembredek. Iki kok mesti joget ning kene. Salah siji nyanyi ning panggung, sing liyane melu joget ngebeki dalan Mojosari. Ki nyapa to, Pak? Ya jenenge wis grup gembredek lho. Oh iya iki dalan ya. Heeh, iki dah. Iki masaku aneh-aneh iki. Ha, yuk, yuk, yuk. Yeah. Ha, yeah. Ha, yeah. Ha, yeah. Yuk. Mas Adit, monggo winara yang cerita kalian. Mas Sopo sing sini jalan.
Mana suaranya Bang Pawon? Iki kok gregetan nembe iki tak parani rono lho. Tenang. Iki tak gawe rono sitok iki kok. Ya. Ya bacono Cahayu. Kledang. Lho iki dumateng teman-teman dari Vespa Kompas. Katuran pinarak wonten ing dalu menika samangke saged derek-derek bergabung kalian campur sari seneng guyon. Aja lali kalih kula Nduk Titis. Nggih alhamdulillah iki mau jenengan tak aturke jumeneng sajake ibu-ibu romelah rombongan olah-olah ning mburi ki semangate ra umum.